diaturke ya dados. Joget ya mas, mas Saiful joget ya. Nah, mbak Dija joget loh. Dija joget. Bulis Maksum yang ada di Den Haag, sabar tabah. Dipun ikhlasaken ingkang garwa mugi manjing swarga. Nggih. Audio hilang Mas Joda di streaming. Hanyawan aku kowe lapo katresnan kang mas bagus aja lo ojo selek katresnan pancene tresno kuwi ake pacoba. Arti baterna Mas Agus. Aku sliramu radiator senadyan dungo tapi sonongko akal acokto yen turung tapi sameng awoso. Mas kowe sing sayang kalilo aku kudu kelangan Mas Gusti kanthi ati dong aku siji terus dewa ning asmara kuatno ati kawula angkana kelala tresno datangkan sampai ketemu hari wangi tapateni lahiri tresno kang suci kesenyatan yen aku sliramu isih nyawiji. Ayo mas meru ya meru. Kang mas kowe sing sayang nalilo aku kudu kelangan Kang mas mesti ganti ngerti dong aku siji tresno iki abadi dewa sing asmara kuatno ati kawula angkana kelala tresno datangkan sampai ketemu hari wangi tapateni lahiri tresno kang suci kesenyatan yen aku sliramu isih nyawiji dewa Mas Agus audione streaming. Audio streaming. Roda. datang ke sampai ketemu hari wangi tapateni lahiri tresno kang suci kesenyatan yen aku sliramu isih nyawiji. Ayo
nek iki mau Niken Salindri karo Mbak Dwi iso diputer kaya wong dansa kae. Jajal kowe pasanganmu iso puter ora? Jajal karo Mbak Congpe ngono lho, karo Mbak Congpe. Mo, gak cocok aku nek karo Lah kuwi ora iso omong no. Iso. Malah kowe nek embuh malah kok. Ndang jajal. Nek gak penake kok, Pak. Gak penake piye? Contohnya mau nek masih gandengan ngene coba Mas, gandengan Mas, kayak ngene. Heeh, iya. Kanan ki lho iso aja karo iso ora? Iso lah. Heeh. Lho iso aja coba ayo dek. Heeh. Kelotok. Cegatan lho, Pak. Jajal sing muter mau lho Mas, sing muter ngene lho. Muter mau piye mau? Nah, munyer. Iya. Iso lho aku. Kualik. Iya. Lah iso. Iso, ndang kono muter. Alah bingung. Kowe iki aja mirah-mirahke kakak to. Jajal Mas, gendong Mbak iso gak Mas? Gendong. Gendong ngono. Iso. 1 2 3. Heeh. Oh, iso. Iso. Aku yo Ketika. Aku yo mau itu. Ayo Di, ketono kejantananmu Di. Ayo, kudu digendong ora iso. Ayo dong. Minggu nek aku tambah gendong takon gendong Mas lho. Yo lho. Nek kowe gak usah gendong yo, engko tak tumpakno angkong. Endang ta? Ayo. Mikir disalahke sik. Ayo digendong. Iya ndang. Ayo. Kuwi lho ben kaya kuwi. Heeh. Bisa Nadia tapi lu iso. Di. Ate kok wetonmu apa? Ngopo takon weton? Kok bejomen untuk saweran 500 jek gendong Niken. Entang kono gendong kuwi lho bojomu kuwi lho. Gak usah yo. Endang to. Gak usah yo. Engko tak tumpakno angkong yo. Entang dijajal dhisik. Ora adil. Samoh. Entang gendong arep ae, gendong arep. Heeh. Gendong buri. Sing ngene mau lho. Iso mak gadul. Pak, ora nek banggrukane mlorok. Sun Mbak Rini. Alhamdulillah. Langgeng selawase ya, Mas. Amin ya robbal alamin. Satu kali lagi lagu Lestari ya. Lestari. Biar lestari selamanya juga permintaan ini ya. Oh ya. Jangan jogetnya ya. Iya no. Aku seneng joget Mas. Apa? Beri Rama. Beri Rama. Iya. Joget Mas ya, iya. Nek yo aja kesel-kesel lho manten lanang. Heeh. Oh, engko subuh wayahe lho. Aktivitas. Enggak Iya, apa-apa. lestari. Lestari, heeh. Ini tak rekam meneh. Aku tukang juru rekam ya gelem aku. Heeh. Ya, kayak apa? Diaturke Lestari. Heeh. Monggo, Cok. Ya, monggo. Dados. Sangat dewi katan lam-lami amba para wawangi sami arom kembali melati dasar bulani datari Tapyoring artiko dasar ikon endro andang kopi lasno
medangi saratri kadang kembange ati nek kulan matawa miteri tanpa warna aku nembus marang kebahagiaan manis sinawan kita sapi sangamu medangi saratri dadya kembangke ati angan-anganku ngelono tawa miteri tanpa warna nembus marang kebahagiaan manis sinawan makan sejati pagi lestari yang itu tembang suci dan sami sajeneng sapi sayamu medangi saratri kadang kembangke ati angan-anganku ngelono tahanan miteri tanpa warna aku nembus marang kebahagiaan Konco-konco semua tepuk tangan buat teman mempelai berdua, Mbak Dwi sama terima kasih Mas Saiful. boleh Terima kasih. Ya. Oh bertiga Pak Diken, bertiga ya. Ya. 1 2 ayo. Ra itu lunga. iki maksudku tak jak foto rene lho Iya, ya. Ben ketularan ya kan. Iya. Masya Allah, ya. Jeng. Ya. Ya, ndang tak foto bertiga, gendang. Nggih, ayo bertiga. Ya Mas, sak jepretan 50 kowe njaluk ping pira iki? backlight gak Sik piklet. Black ya kok kene. Ha, Malik kowe kok kene reng. Kok ngono lho. Lah ngono, ngono. Wis, dadi dagelan dari tukang foto wis gen. Enggak apa-apa, njaluk pirang jepretan Mas, sak jepretan 50. Heeh. Oh 10 ya berarti 500 lho ya. Iya. Oke. 11 Mas iki tak bonus 1 nek 10 ta. Makasih ya. Yes, alhamdulillah. terima kasih Mbak Makasih. sehat selalu panjang umurnya iya Terima kasih Mas Saiful, Mbak Dewi iki mau Lestari. duet Heeh. sing nyanyi dhewe urung Sing nyanyi dhewe urung. Oke. Oke. Kan nyanyi apa kowe? mbuh Loh. Mbok ki piye? Lah senengamu apa iki ana sing nyuwun lagu lanang tenan. apa itu tak tahu Aku ya juga nggak tahu. Terserah kamu aja lagunya apa. ini nyanyi
sendiri ya Pak? Ah, nyanyi sendiri aja. Ya udah dibaturi Mbak Elisa ya Mbak. Ayo Mbak Elisa. Mau nyanyi dewe oh jadi. Cari dhewe engko bar iki karo Elisa. Ya. Ah, ya. Lagune apa no? Bawa apa mboten-mboten nggih Pak? Mboten langsung. Langsung aja sambung wanci dalu Pak. Wah, sambung wanci dalu. Oke. Garap gamelan Bali ya, Nduk kan? Ya. Oke. Engko lagumu insyaallah wis dikei notasi karo Mas Dodong kok diaturke nggon goro-goro ya. Oh nggih Pak. Ya. Oh nembang dhewe ya. Nembang dhewe ta? Iya, Wis dhewe. aku tak lungguh nang nembang. Mulia. Oh sik urung cair kok, Ken. Yo, monggo lagunipun sambung wanci dalu garap gamelan Bali. Yuk, dados.
mendah apa ya Luar biasa. Alhamdulillah. Ah, ya. Yo mesake. Coba, Terima Pak. kasih. Nggih. Lah jare arep duel karo Mbak Elisa. Ah. Ayo Mbak Sa. Nah, nah. Ya, Nah, ya, iki Elisa karo Salaso karo Niken Salindri. Heeh, iya. Aku wis bayangno ndahne ayeme atiku. Ayeme piye? Bojo loro iki niki ayu banget. Terus Piye le pembagian jok piye ngene iki? Ayo gampang no. Piye? Yo kene esuk kono sore. Oh Senin. Selasa Rebo, Kamis Jumat Sabtu. Ya. Ya, nembang apa nak? Nembang apa nak? Ah, ya. Tembang apa? Oke kok tetep Bang. Banyuwangenan. Banyuwangenan. Oke, siap. Oh. Sing apa Sa? Lagune Sa? Gerajakan? gerajakan Gerajakan ya. Nah. Oke. Ayo kowe gareng kudu iso ngimbangi jogete Elisa karo Niken. Aman nek gur jogete cah loro ya. Lah iya. mbok sewengi muput apa? bawa nama langsung Mbak. Langsung mawon. Langsung mawon ya. Nggih. Ah. Ya coba diaturke. Ah, sinden-sindenmu engko bar nyongo. Lek mau nesu sinden enek sing nesu, ora ditambahke nesu. Menjep, ya. Rasa pleca-plec itu to, Mbak. Iya. Mbak Yuku niki. Ya. Mau kan ya wis awan mau sawan tampil ning kene kok. Nggih. Ya, coba bayang apa? Gerajakan Banyuwangi, yuk, terus. Apik banget begini. Gerajakan Banyuwangi ini gitu. Terus Segoroyo ana besi sire sun wasana watese widya kopi balong nangka kala bengi ya Mas Joko bilang kenceng. Mas Ngadinu Pondok Ungu.
susahing ati Longgo ring pasar pasirnya sembur ya geredoan ambil mangan selenjoran lanang wadyan berupaya gandeng tangan ring pinggir pesisir gerak cangkang bisik bisik samayanan maghrib janji sisiran nabi kandeng asli yang wangian sisiran nabi kandeng asli yang wangian malah malah kecocok pak Kecocok apa? kenapa Oh iya, strapless ya. Straplessnya nyemplung nih sikil Ya, ya, kena sih. Duk ini kan kalau Mbak Elisa.